Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Saya. Tumben bapakmu gak nang omah. Kok basa Jawa kok, Mas? Rumah campur. Oh, rumah campur. Ono binangon. Semoga akan terobati rasa rindumu padaku, walaupun telah berpisah, hati kita bersatu. Aku nonton pelawak iki lho aku. Kok jenenge munggah panggung kok kaya kalah main dadu. Lunuk. Oh. Kok sik aku tak takon marang kowe ora kena kowe ndhisiki apa sing dadi ucapku ya? Nuwun niki nuwun. Gawe iki sapa? Kula dadak. Hah? Kula dadak. Dodok. Nggih, Jeneng asli apa kuwi jeneng samaran? menika nami asli kula nggih menika Dodok, Pak. Dodok ya. Nggih, Apa kok dijenengke Dodok mongko asma Kinarya Japa? nah niku, Pak. Menika wonten sejarahipun. Jarahe piye? Nalika semono bapak kula niku tiyang boten gadah, ibu nggih sami. Heeh. Bapak menika badhe nyambut damel tenggene daerah Kalimantan. Heeh. Menika nyuwun pangestu tenggene wong wedok ibu kula. Oh. Mula lahir procot dijenakno namine Dodok. Tegesipun dongane wong wedok. Merga saka bapakmu ndodok ana ngarsane ibumu, Nggih, banjur diweni patembaya yen to duwe anak dijenengke Dodok. Dodok leres menika. Lah mburi iki menungsa apa dudu? Menika kethek. Sik. Kowe jenengmu sapa? Kula, Pak. Iya, Komet. Mosok lali. Komet ta? Nggih, Saka Bojonegoro. nggih, Mong. Oh iya. Lah kok kaya ngono? Pripun? Lho, tegese Bojonegoro ki rak papane para wali. Nggih, Kok ora ning sorote babar pisan. dereng. Kula Urung. nek pun jam 12 punjul nembe. Kados- Nyorot. Nggih, boten mesti. Piye to jane iki? Nggih, kados sentolop lah, Mong. Lho, ngono. Nggih. Dadi ana sunare. Nggih. Coba ta loro tak keparingke. Kowe kok ora ngaturke bekti aku ki ratu lho ya. Nggih, sungkem bekti kula kun. Ngerti ketoprakan. Ah. Sekedhik-sekedhik. Oh, coba dengar. Nggih, matur nuwun. Iya. Pripun, Rama? Loh, ya kono to karo penonton. Oh, mekaten. Iya. Dikeparengaken nggih. Iya. Nggih, Bapak Ibu sedaya warga mriki ingkang rawuh sabar nggih. Menika enten jawah menika berkah barokah saking ngarsane Gusti. Nyuwun sewu ngempil kamardikane panjenengan menawi teng ngajeng nggih, sing mirsani teng ngajeng kepareng lenggah nggih. Mersake sing wingking. Nah, mboten ketingal, ngoten nggih. Sampun nggih, sami lenggah sing ngajeng. Alhamdulillah. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang tansah kinurmatan, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah luar biasa malam hari ini sangat istimewa. Tenggenipun Desa Binangun istimewa luar biasa. Menika daerah utawi desa ingkang budaya nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup kados mekaten. Ingkang mirsani luar biasa, wau kula angsal data kurang lebih penontonnya ada 1250 penonton, luar biasa. Tepuk tangan buat Binangun. Kula namung saged derek dedonga, derek memuji marang ngarsane Gusti,
Mugi-mugi desa mriki warga mriki tansah pikantuk berkah barokah Allahumma. Mugi-mugi desa mriki tansah warganipun pikantuk rezeki ingkang kathah melimpah Allahumma. Alhamdulillah. Tuku sabun teng Kutha Kediri. Mugi desa Binangun tansah kathah rezeki Allahumma. Amin. Tuku sabun cacahe loro, mugi-mugi prawan Binangun ndang gage entuk jodoh. Tuku sabun cacahe 3. Kuwi kok doyan sabun to, Dok? Apalane sabun. Ya wong sementing kan Purwokantine kecekel to, Pak. Ya, ya. Mbok apa sikat ngono. Kan ki mangke Purwokantine mboten pas. On nggih entuk. Mboten niki nak urusan Purwokanti wah niki. Pinter ya, Le. Bangke lah kados dodok nika dongane wong wedok. Niki menguasai ya. Nggih. Kados komet ki nika riyen enten sejarahe to, Mo. Sik ta, ngene ya. Aku kurung komet iki kiai to. Niki Piye lek cara dadi kiai iki piye? Aku pengen roh. Aku kurung bolak-balik kok Nyapa to, Pak? kejaba ndadel kok dadi ustad to. Nggih, guru agama. Coba tak pengen roh. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dikira bocah piye to, Mas? Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi. Binangun niki enten salam kok malah cengengesan to nggih. Nyun sewu kula salam ndongakne jenengan, jenengan jawab ndongakne kula. Ngoten nggih. Binangun bersatu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sukri. Piye, Ji? Jaji sapa lho kowe iki? Wong kata-katamu ki lho gak bener. Mulane ibu-ibu warga Lho, mriki iki padha mukadimah lho to. Lho mukotimah tapi sing mbok bahas kuwi gak gak bener lho, Mas. Salah lho kuwi. Salah. Tak benerke. Sing bener piye? Dipirsani piyayi mriki kok gak isin lho kuwi. Piyayi mriki kathah mubaleke kok omonganmu. Sing bener piye? Sing bener ki ngene lho, Mas. As-sholatu isik to tak warai dhisik. Kowe menengo dhisik. As-sholatu wassalam di komet. Lho aku gak omongi. Aku guru umi-umi tok. Kamu umi-umi itu udah ganggu konsentrasi aku tahu. Yo raine kaya bak konsentrasi. Bu, Gini Ya, ya, ya. mesti ngene iki. Sing bener piye sing bener? As-sholatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Oh, berarti kurang ambiak. Ambiya'i pari to piye kok ambiak piye. Terus nih. Amma ba'du. Alah lopo lho kok terus sama batu. Para bapak-bapak, ibu-ibu, kula teng mriki, jenengan teng mriku. Dalu punika masyarakat Binangun bersatu, terdiri dari 5 dusun menjadi 1, yaitu Binangun. Mila punika siang napa sore wau pun dibelehke wedhus kendhit niki nggih menika tujuane ngenditi utawa ngrapeti paseduluran antara 5 dusun menjadi 1 desa Binangun. Niki nak mboten gara-gara Bapak Kepala Desa Kok kepala desa. Bapak Kepala Desa nggih menika Bapak sahabat iki mau Bapak Haji Kadi sesuai kalian asma kinarya japa. Oh, kena dijar padha coke ya, Le. Kenging no. Kadi menika mumpung TKT bakal dadi. Mila punika kula suwun Pak Lurah tekad membangun Desa Binangun monggo dipun kencengi. Insyaallah tekad jenengan mesti dadi Allahumma. Amin. Kados ngeten niki nyun sewu mboten kula kok mega ditanggap ning ngapik-ngapik ngriki mboten. Ngalembono mriki mboten. Ning niki desa percontohan sing saged nguri-nguri ugi ngurup-ngurup. Nguri-nguri niku tegese seneng, ngurup-ngurup niku purun nanggap. Ya ngono Le. Nggih. Urip kuwi tegese urup. Nggih. Urip nek ora urup jenenge ora urip. Lah nggih mboten Uripe migunani. ngurup mergo saka tanggapan. Tanggapan. Lah ngoten. Lah nek gur seneng tok akeh tunggale. Kados ngeten niki nggih nguri-nguri nggih ngurup-ngurup.
napa malih niki Barengi sasi suro. sasi suro. Ngerti kowe sasi suro ki apa? Lho, mboten no. Dadi Ora ngerti kok sombong lho kowe iki. iki jere sedekah bumi to, Kak. Suro ki luar biasa lho Mas kangge tiyang Jawi lho nggih Pak nggih. Iya no kok. Suro niku termasuk suci fulane lho Mas nek Ora, wong Jawa. Nek suro aku rung menguasai Wonten itu. sing ngarani suro, surasaning rasa wonten. Oh. Wonten sing ngarani suran nggih wonten Pak. Iya. Suro iki mau apa? Surasaning rasa. Oh. Suran nggih wonten tegesipun. Piye tegese iki? Suran menika syukur marang pangeran. Dadi wong urip ning alam donya kudu ngeling-eling sapa to sing dadekne awake dhewe, sapa to sing nguripi awake dhewe, kudu ngerteni, Lah, kudu tirakat dipadosi. Lah iya. Barengi sasi suro, coba aku pengen komet, pengen roh ben kira ati. Kula kira Yo kudu enek dongane. Soale niki suwunane panitia lho, Mas. aku ora gelem. Ora gelem kowe malah mulai dicepot gasmu kowe. Waduh, iya. Sing kira. Ya. Soale niki pun terkenal, Pak. Nika Terkenal ya lho ning. kondange komet teng daerah Bojonegoro. Wah, niki suarane nggih sae, nanti teng pondok. Ya, Met ya. Gae. Duh, piye kowe tak umbulno lho. Nggih, kula purun mau, tapi sing ngartekne niki nggih. Oh iya kenal. Nggih, terjemahane Kok apa? ngartekne pripun to gek niki Yo, mawon to. Ayo gelem ora gelem mulai lah aku. sing kira komet, sing ngartekne kowe ngono. Ngoten. Heeh. Nggih. Tak siarke riyen. Innalillahi. Iki lho kuwi cocok dendeni wong Lali aku wingi nyiarne ning masjid ana wong kiroah meninggal. kok malah innalillahi. Bapak-bapak, ibu-ibu, sedaya warga masyarakat Binangun ingkang disoro sarojingipun nggih menika pembacaan tilawatil yang akan dibacakan oleh teman saya nggih menika Cak Komet Hasan Sadikin Bandung. Waktu dan tempat kami perjualbelikan. Kami persilakan. Kami persilakan. Urung Monggo. digone didol. Di Spotify ora? Iya no. Sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma shalli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismalam salifan nabara Bis malam salip-salipana brajib. Korban keaken. ada penjualan songan total sekopet Ada penjual asongan total sego pecel. Lulupan godong telo godong jati kasar Kulupan godong telo godong jati kasar. Kok gak kereken? Koyo kolu. kalu ra kalu leken Kolu ra kolu leken. Koyo kereken ora. Ngombe Coca-Cola Sprite Fanta Aqua Ngombe Coca-Cola Sprite Fanta Aqua. sada kene sada kono Sadok ini sadok kono sadok bocah iki. ora ngrasane iki mak guyon tenanan ngantek mak prek ngono. Lah kowe kira apa gak ngerti dijawab Pak Kowe iki Sun kaya apa dikon kok kira iki? atau malah saire apa ki mau? Lho kene dagelan kon kiraat ya salah sing ngongkon to. Wong kene Iya. kene dhewe ngatur urip. Dagelan kon. Lah nek sedekah bumi niki pun kula bahas. Oh, Iya, bab iya. sedekah bumi. Niki sedekah bumi to? Iya. Penting lho niku. Pentingnya ning gondi. Lah nek ra penting awake dhewe piye lho? Kanca-kanca yoga piye? Iya. Mula-mula aku ngarep mau wis muri-muri ya Ya ngurup-ngurup. ngurup betul. Sedekah bumi niki bentuke niki. Nanggap, seneng terus nanggap. Nggih. Sedekah bumi niku butuhe napa nggih menika ngilangi syukur sakitipun. Nyus. Oh nggih. Oh pembagian door prize. Bagian durpres gundulmu no.
enek udan ki lho kok pembagian durpes piye? Nggih, Pak Lurah nanggape jan lengkap. Lengkape piye? Wayang enek campur sani sak udane ya ditekakne. Iki ra kuasane Pak Lurah niki kuasane Gusti. Nggih. Wong Jawa minangka awake dhewe ya ora saged nyuwun, ya ora saged nolak. Nggih wong udan niki Jawa ingkang barokah. Nggih. Nggih namung sekedap niki sekedap malih mun terang. Insyaallah amin amin. Saya ya, Nggih. ngenteni udane terang. Siap. Nggih, Mas tintingane Mas oke Mas. ditanjake presidene, Pak. Telu. Aja ninggal aku. Hei. Wiwit biyen janjine bebareng bareng weruh ikan oh yuk amat sudah yuk obeng dah oh kowe iki bareng kowe teko tentane udane kok medun iki to. Lah mboten kula salahne ya. Berarti iki kaya mendung. Dodo niku lho mendung. Mendung sing awe kesuburan. Jale Kak, Niki lho mau terbukti lho. Jawa Gresik kados ngaten penonton tasih utuh lho. coba Nggih, Cek. Oh nggih. Oh minangka remen kalih wayang kok e. No, aku pengen sampe nembang nyilio iki nyilio mike Mas Dodo. Ubeng ana panggunge, ngono. Tetep lagune diganti lagune nangis sak jroning atiku. Ya. Mubeng panggung. Yo kowe diubengi ben diubengi bocah iki. Oh ngriki to. Kita mubeng panggung. Panggung jane ape sprinter. Nangis ya. Nangis sajroning atiku nalika sliramu Sing ubeng ana. Yo. Sing dhuwur mencolote. Ayo diubengin nih. Bangku. Ya,
Met. Nggih. Kowe lek nonton wong wadon ngene iki piye? Walah lah niki barno bedil ya oke ya. Gak masalah. Aku tapi gak teko. Toh, kowe nak ngerti kancane kudu pangerten to, to. Piye amri awake dhewe iki jejer karo sapa, Dek? Namanya siapa? Aduh, lek niki anu normal apa mboten to, Ya Mas? takonono. Oke. Namanya siapa, sayang? Hah? Nama. Hah? Loh, piye iki? Film takok ora sing alus sing apik kok iso nyuwun sewu diajeng paring asma sinten nggih menika? Nami kula Ika karena Oh, Mbak Ika. anjing. Dek Ika nyuwun sewu ki dalem saking pundi? Kula saking Tulungagung. Lho wong cetha jelas Saking Tulungagung nembe sepindah panggih jenengan tasik sekolah napa sampun merdamel? Hah? Oh, tasik sekolah. Kelas pinten? Ya, tulung ana to. nyuwun sewu diajeng. Anjing. Wau dugi mriki jam pinten Kula jenengan? dugi mriki wau jam 6. Jenengan lek kula sawang niku ya apa pasturyane ketingal semlorot kados mekaten. Alah masak to, Mas. Injih. Nyuwun sewu diajeng. Pripun? Yen nyuwun sewu lek sampean karo aku tak ibarat ngapuntene lho nggih. Nggih. Lek tak ibaratoi sampean iki kaya-kayake sebagai bulan. Bulan. Heeh. Aku sing sebagai lintange Nang dhuwur ning dhuwur awake dhewe. sambar bledek tiar bongko. Kok iso ngurusi urusanku piye to? Oh, Awake udan dhewe ya. tetep bersatu. Iya, Mas. Yen tak ibarato meneh diajeng, Napa? sampean tak ibarato dadi kembange, Kembangi sampean. kembang mawar sing mekrok-mekroke, aku sing dadi tawone. Aku sing babati. Kembang rong sampai metu kembang tak babatin tek. Kowe ape mek apa? Wong kok sirik karo tanggane nyapa to? Diajeng wong ayu. Pripun Kakang Yen Mas? tak ibaratne iki sampean dadi sepatune, Sepatu. aku sing dadi kaos kakike. Dane. Awake dhewe tetep bersatu, gembel dadi siji wong ayu. Tapi mambu. Kaos kaki karo sepatu. Mambundang kok disempet diajeng wong ayu. Pripun Kakang Yen tak Mas? ibaratke sampean ki tak ibarate mobil, Mobil. mobil ambulan. Kok iso ambulan? Mboten napa-napa, wong cinta itu bebas lho, Pak. Oh iya ngono. Sampean tak ibarate mobil ambulan, aku dadi supire, kae dadi mayite ya wong ayu. Nggih. Ora apa-apa. Aku dadi apa? Mayit, Kowe lek kowe apa? aku dadi supir Sopir. ambulan. Wah, tak wedeni kowe nabrak wedet mati. Iya ra. Lah kok aku diserang mati terus bongkot terus. Lah kancane mbok ibaratno mayit iki nyapa kok? Lah kudune piye? Lah kowe ape nyanding karo iki apa terus iki gelem karo kowe? Sapa ngerti? Ngerti piye? Utang gelem karo aku, ya ra? Iya dadalan nek pengen iso carane gelem piye. Heh? Iku urung jawab kok wis mbok jawab. Aku ngono mesti oleh-oleh yo ngono kok. Coba Mas. Dok, Pripun, kowe Pak? iso nyuwara ora? Nggih to. Au. Nyuwara sing apik. Siang Pantoro Ratri. Siang. Pan iso. Siang pan. Bu kebu. Niku to. Adane dirungokne. Niku to nggih. Iya. Lah iki kula kan ngecek niku nopo leres ngoten. Sak pinten Mas adene? Tak mono. Siang. Siang. Ya, petak kuncine kuwi kok ya ora paham kowe lho to ya. Ya. Siang pan. Sik. Siluman ketung nggih. Apa aku Kau diam aku biar aku menyanyi. Janganlah kau mengganggu aku terus. ora duwe gulu engkek. Lho ngeten iki kan ngece kula to, Pak. Kowe kok ngomong aku ora duwe gulu, kowe nyawangmu piye to, Le? Endi? Lha iki kan gulu to, Mas. Duwe gulu kok rekoso nendang. Rekosone Napa piye? Gulune cendhek ngono kok. Lah kowe apa itu gulu? Duwe lah teluk enak penak. Met kok, Met. Dalem. Ya padha, aku ya duwe gulu ditelok ya padha. Dadak. Dalem. Sawake. Iki berarti ra duwe. Iki duwe cuma modele kakean gulu berlemak. Oh iya. Iya Tapi toh. pinten, Mas? Siang pan. Madhep iki. Sing tak padane nadane ngono lho. Ngondukan gabah. Oh, tebon ireng iki. Ya, Sing jeng mesra, ngomong, sing mesra. tebak-tebak aku. Siang Pantoro Ratri. Nek nyanyi merem ngoten iki lho. Mon Jadi- le
Niku umpami sing wedok ilang mboten ngertos ngoten niku. Kae mendu. Nggih. Niki nembe waras kali dinten. Ora tau sekolah. Alah belas MTS Madrasah Hidayah niku medal Oh. madrasah. Sokran. Piye to, Ji? Lah aku mau celuk sokran terus ya. Lah nyuwun sewu kok ganggu pripun to Pak wong swara pun Loh, kula penak-penak. Nyanyi ketoke biasa sepele. Ning Nggih. nek nyanyi ora nganggo rasa, ora nganggo ati Ekspresine beda. ora duwe. Ngono lho. Lah Delok kok komen. iso? Sik kowe sithik ya, tak mari sithik ya. Sithik engko nggonen. Sampe Mas. Siang lagi pa ngono tok wong ngono. Pantara ratri. Ya ra. Mong Ndak penak, ndak penak, mani kok gak sing ati kok ngene to. setiamu. Aduh. Apa Piye to kok kowe Apa kuwi lho ngetutno suaramu. Iki sabotase ketok iki. Sik, kowe nek lagu halusan gak iso rada kasar iso ora? Lho, nyuwun sewu kula nek Ngomong. walusan rada gloro elek, Pak. Iya. Nek aminor ah, Mas, aminor. Aminor jreng. Biyen ke kompak karo kowe lho to kae. Biyen. Ngapa awak dhewe pian kepadha. Ya ini wis sadar iki. Masa subuh. Iki ngerayu dhewe Oh. kok nembang. Lagune apa to Mas iki? Lagune iku lho kalah weton. Kalah weton yo ora sakmono. Kapira? Kapira Mas kalah weton Mas? Minor kuwi tetep Mas ya minor. Ya. Ngapa awak dhewe pian kepadha. Melek. Ya. Yen akhire ati iki sing diremuk kabeh kuwi ora sing tak jaluk cari wong tuamu wetone ora gaduh Gathuk asale saka tela. Ngantuk iku tambane apa? Ala-ala gethuk asale saka tela. Mata ngantuk iku tambane apa? iki apa Jere mitli. Medhe kudu mamblekno. Wong kene nyanyi sing bener kok sampe. Lah kata-katamu lho terakhir piye lho? Jare wong tuamu wetone ora gathuk. Gathuk asale saka tela. Mata ngantuk. Kontak. Enak ngene. Kaken giringan soapan metenge. Bisa kowe ngono. Dalam Kowe jangan taruh jogetmu. Cah lemu. saged to, Pak. Cah lemu apa iso? Telenomikmu. Oke. Jogetnya sing top. Jijimu ana mluro, Ji. Yo. Cowopet. Sa, oslo. Lincah. Yo, cas. Terus. Apik. Luar biasa ya Mbak ya. Luar biasa. Ternyata Mas Yo lemu ning staminane Loh, nanti kok bongko. Staminane bongko. Kenapa tuh? Oh, acting. Oh, gaya ben ditulungi cawe Oke, itu. Allah. Nyapa lho, Pak? Ngaku. Nek joget ngoten niku, Pak. Apik jogetmu apik. Profesional. Ya, mbok yo sing eling net jangan. Mbok yo langsung gak angkatan.
Mbok yo sing eling. Sing cepet kurang. Yo sing eling. Yo sing eling. Iku budaya pancene bener kademu. Lho, kaya ngono ki lho. Ora Iya. dadi iki jogete. Kentekan napas. Sing niki. Heeh. Lah nggih bar Yo, Mas diaturke napa niki, Pak? siang pantau ratri ya. Siap Lah. nggih. Ayo Pak, langsung Mas. Spesial buat Binangun. Binangun luar biasa. Siang pantoro ratri mong eling senadyan karungi banyu segara rasamu ora bakal mumpung kok, Kak. sirna. Ayo toh. Sampun Romo. Iki sindenku sing centil ngene iki. Niki. Heeh. Iki. Dadi rena-rena eneng selembut ulal kuru ya eneng. Yo, Sing niki energik tenan Pak niki. iki eneng sing komplit. Pripun? Ngetoprak iso, Oh nggih. nyuwara apik, Enten niki. silat yo iso. Silat. Coba genduk Handini. Silat lidah. Jenenge Handini, Mas. Andi nih. Handini. Monggo. Panggilannya Hadi. Handi ini kok panggilannya Hadi ki piye to? Yo Dek Handi. Iya iya iya. Ayo. Bocah wibowo. Semeneng kok, Nduk. Ya, wonten sinten menika Diajeng Ayu Handini. Yo. Oh, piye? Kok iso piye, Mas? Nyapa lho tuh? Paling kali kok pun nyuwara Handini kok tung tak tung dang, tung tak tung tak. Walah. Sepoti ngoten lho, Mbak. Disepati kersane regeng. Kersane regeng rame ngono lho, Mas. Oh iya iya Iki iya. iya. piye aku balik neh. Balik. Balik, balik, balik. Lu balik. alah Mas aku klek beser lho. Monggo Bapak Ibu ingkang presiden salajengipun wonten sinten menika Presiden Ayu Sulistiyowati wonten Diajeng Ayu Handini. Tung tak tung dang Dindang dindang. Asik. Mas, maksudnya gak ngono. Eh kowe ora ngomong matur nuwun kok malah Ora nganggo dalan tempe. lah nyapa Lah lho. piye Mas? Musike iki dituthuk. Musiknya dituthuk Mas. Kersane ketinggal kompak ngono lho, Mas. Oh, musiknya dituthuk. Dituthuk tok. Baleni malih berarti. Nggih. Oh, nggih, monggo. Ya wonten sinten menika wonten Diajeng Ayu Handini. Pancen musuh rombongan angklung ki repot. Nesun neh. Lah jarene dituthuk. Oh, sampun dituthuk. Kok omong sing cetha to. Lah sing cetha to Mas. Piye to? Mesti sampean kan nyeklalet musik to. Sampean cekel terus sampean dol. Lho. Ah nesu nesu. Su, Ngene lho su. to. Nek ngomongi arek-arek ngene lho. Kowe kok kono bapakne aku artis awakmu ya. Modele kok Eh, nyepele wong. artis awakmu ya. Ya. Ane kanca-kanca mboten tak repot-repot nggih. Kendangnya tak kula riyen. Monggo, ada siapa dia artis Jawa Timur kondang Indonesia? Ada Cak Dodo. Dung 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 dung. Ketek gendut. Ketek gendut. Ketek gendut. Ketek gendut. Ding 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 ding. Ketek gendut. Ketek gendut. Seneng ta? Hatimu seneng ta? Seneng gundulmu amblek to. Iya, Pak. Lah sepate kayak ngono. Apa enek kendang ketipu kok ketek gendut. Aku ora ngomong ngono lho, to. Kuwi kendang, suara kendang kaya ngono. Kendang piye? Ya ngono kuwi. Ada Cak Dodo. Berarti aku gak oleh ngomong. Gak lama. Kendangnya ya. Kendang wae. Iya. Mesti aku mbok ino ketek gendut. Ada siapa dia? Cak Dodo. Ya ra, rungu dhewe kowe. Ayo. Rungokno angen-angen. Ketek ndut iki nyemoni kowe to. Kendang ketipunge sapa to, Mas? Alek. Apa? Hah?
Suwe, wis seniman kok. Melaku ya sesuk ya. Ngapa, Mas? Sewetrum sikilmu. Oh sing ngendang tangane disetrum. Kaya sing genah. Ya wis, siar-siar dhewe, gamel-gamel dhewe. Lah ku iso lho. Lah ya ngono. Ya tang. Lah ya apa gamelan kok ketak gendrutan. Lho, ketak gendrutan nyakar dasmu kuwi. Lah kowe kok nesu nyapa? Ya apa enek kethek kok sakmene gedene iki lho. Lah kethek sakmene kok ngentekno wit to. Ojo tersinggung, Mas. Ojo tersinggung, Tek. Saman ngerasa berarti. Lho, lambene cek neh. Kong, Kong-kong gundulmu kuwi. Apa Kong ya apa, Kong? King Kong. Nah ngono lho gamelane. Wis iki lho Mbak Andini wae. Ayo gamel kowe. Ada Andini. Kok iringan kok apik ya Mas Jalan Kok gak izin. Ringan. Beatbox. Koringan kaya boyo. Ini bajul. Jenengan Hati-hati. Surabaya jenenge apa? Iki rak putune Pak Siswondo. Lho, Sing Ketua ketoprak. ketoprak siswa sedaya niku. Iya. Kok Kok siswa jaga ya sedaya? ape. Siswa Ketoprak ya ape. budaya kok siswa sedaya. Siswa budaya. jenengan persa ta Mas Dada? Lho nggih, riyen Mbah kula pas seneng kalih ketoprak niku teng pundi mawon mesti delok. Baik. Bae. Lan jenengan? Boten. Ah mbahmu nanti wae ndelok wong main kok. Saya kan menang. Jaja kom. Pripun? Jaja kowe nembang dangdut rayunan iki. Nah, aku rayunan Mas, jale Mas. Cocok, Pak. Dangdut iki Oh, saged. iya terus iki kembarang iso bocah iki. Wow. Komet niku spesialis. Kowe nganggo basa ketoprak deh iya Bang Suli takono. Anu mo ngrayu kula ndamel nadane jarwo. Jarwo. Apa we? Ayo kudu iso. Iki jaluke putri lho, jaluke putri ayu lho, kudu padha. Andini. Mohon maaf nih ya. Iya Bang Jarwo. Kali ini saya akan mencoba untuk melantunkan suara saya merayu kamu gitu. Iya. Sopo kamu sini di belakang. Iya bos. Di belakang nanti kamu minum obat nyamuk dulu ya. Makasih bos. Saya nggih mau saya. Saya budalnya. Suarane kaya Sik komputer. nenek aku nah. Suarane Doraemon. Doraemon meh padha karo Jarwo, Mbak. Tapi rada rempet. Kathok otomatis. Kok iso kat. Lah piye do anu ke Doraemon ayo ngetokno alat. Aku yo isa Doraemon. Piye? Iso. Isa. Betul. Sepak kula. Ndak pareng lho ya. Kowe tumon kula sempakan. Potonganmu kok. Kowe nirone suarane Roma iso. Sakit insyaallah. Cara arepe Roma nembang suarane iki. Assalamualaikum warahmatullah. Dua lagu, masya Allah. Cantiknya. Masya Allah. Pintenan iki. Kok pintenan Kok piye to? masane didol ngono ya Mas. Boten lho Mas. Sing tenanan Roma Irama arep ngrayu karo Hani. Iku roman iki dados sinten, Pak? Kula sinten mo? Ani. Barang Rumah nggih ani no. Kula Ani. Nggih. Oh, iya. Ani-ani bayi. Ya. Ari-ari Mas kuwi. Oh iya. Musiknya mendukung ya Mas, instrumen. Ani, Iya Roman. aku mencintaimu. aku juga. Meskipun orang tuamu tidak menyetujui Iya. karena aku penyanyi. Insya Allah aku akan memperjuangkan cintaku kepadamu. Terima kasih Roman. Sebuah lagu yang aku khususkan buatmu. Apa itu Roman? Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Saya. Tumben bapakmu gak nang omah. Kok basa Jawa kok Mas? Rumah campur. Oh, rumah campur. Ono binangon. Semoga akan terobati rasa rindumu padaku, walaupun telah berpisah, hati kita bersatu. Luar biasa. Terima kasih. Sayang. Mas Dodo, jenengan buatan tanglet kula. Badhe teng pundi? Bani badhe tindak pundi? Badhe ngeteraken suami kula sontek mati niki Mas. Alah bojone penyakitan to. Anu aja Met. mati. Derokno sotik. Sotik.
Mengapa? Oh, ngono to. Umpa pala lho, umpa pala. Palapa. Umpa lapa. Piye Mas? Mengapa dalam Suwae nggih Mo. Luhur. Terus. perjalanan cintaku Mlaku rono. Mosok yo syuting ekah-ekah ngono to Mas. Syuting kanyang-anyangan ya iki lho. selalu ada yang merintangi pada diriku yang hina. Tepuk tangannya mana Bapak Ibu? Terima Emang? kasih. Sesuk to. Oh, saiki. Orang kowe. Oh, WA-ne ngoten. Kok nek wis syuting, kok tak lungi sate sing ngoten. Orang kowe aku. Ngono Sekuat. Ya, repe. Ini ngono Mas, repe. Sekuat apapun. Nyudiki nggih Mo. Nyudiki wis. Iki apa to? Iki saking persise karo syuting lho. Ah niku dereng dadak. Aku tau nyanyi maratuaku minggat kok. Apa lu termasuk? Minggat ki ora sukses. Lah kuwi termasuk. Tapi tenan tak sawang kok kene. Lah awakmu nek nyanyi keliru. Liru piye? Gayane niku lho, Mo. Nerokne lagu sing sakniki anyar-anyar. Apa Iya. lagune? Kok? Oh, dewa niki. Iya. Gede Oh, ayang-ayang. Nggih. Gede dawa kadahane maratuwa. Ya apa lho bocah iki. Ditowo. Lah minggat akhirnya. Yo layak lek minggat teman Mas. dendi lho kok. Nah, Nah. yang ki nate. Andini, Inji, sama lek pasanar Mas Komet tembangnya apa, Nduk? niku wau. Ndak maksudnya dangdut apa Jawa? Mas Komet nggih Mo. Nah, Mas Komet. Komet apa dadak? Dodoy ora gutak nembang. Oh. Bocah ngono, Saklek. ngono. Bocah lahir bareng bledek apa iso. Piye to? Ganteng ora. Kuwi upama ora sepuh no. Ayo sabar. Nyapa? Ora ora sepuh. Heeh. Licik nom. Medun tak tumbas mie goreng. Oh, Anting. Dodoy yang. Ayang-ayang asal Mo. ayang-ayang. Sese, lagune sing penak apa? Lah nggih niku. Ayang-ayang niku ora Mo? Ape, Bro? Wow. Sae insyaallah. Enek gamelane ora? Wow. Wonten. Diparingi gamelan. wonten. Wow. Jalan paramu sih. Dadi lagu izin karo bapak cek ngono. Izin. Ngono lho. Iki Kowe nesu ta? Lho, mboten nyapa kula nesu kali jenengan. Baca kok petita-petiti. Mboten napa-napa kula kali jenengan. Wah, Lah kok nesu-nesu ora apa-apa kok Lah milih-milih. mosok wong dilono lahir bareng bledek iki enek. Lah kok bareng apa ora? Ora. Barengi kudune. Lho kok bareng piye lambemu lho, Pak. malah maksa malah. Mboten kula kali romono kados ayah dan anak. iya. iki mergo kurang bayaran mergo gampang nesu iki. Anu nggih. Piro nek bayar 750? Anu kan kula anu 70 30% tadi. Oh. Dadi ngono. pomo iki 1 juta. Kula 75 pure. Dadi oke komet. Temen. Calon iki ketuane sapa ta? Mboten enten ketuane asline, Pak. Sami-sami bendara. Eh. Kula penerima uang, beliaunya juga penerima uang. Tadi buktinya to buktinya ya. Sayang. Nggih. Yo tembang ya. Reve nopo? Repe. Maka. Piye? Kang Mas kuwi sing tak sayang ralilo aku Suara Mas iki. kudu kelangan. Nimas musti kaneng ati dong aku siji Oh, baik. tresno iki abadi. Oh, seleketep bae. Lah aku ora mau kei yo. Joko ning isor. Iya, ya, oke, oke. Kowe pirang-pirang. Yo, Enggak, datene yo. Ya, diteteske enggak. ayang-ayang. Solamu sing keras. Ya. Sinten kula? Yo keras. Oh nggih. Abu. Siap. Matur Mbah. Matur sembah nuwun. Sampun Api-api. katuran menika wonten Coba ayang-ayang. catelu men jumeneng ya. Nggih, Pak. Siap. Nanda Ika Handini. Nggih.
Handine wae pun. Ika, Handoko, ayo. Handoko piye to? Handoko ki banteng. Handine iki sapi. Dadi iki handine iki ra asapi to. Ning sapine dewa. Sapine dewa. Ini wah api-api lho, Pak. Anyar-anyar to, Pak niki? Api-api piye? Anyar-anyar. Kula dangu mboten ndereke jenengan dadine. Ndah. Bae yo Mat, lah kowe jejer kono kaya apa yang udah susah Kaya apa yang udah susah. Aje. Lho, Wonten 3 pesinden. dur-dur dadi. Ndah. Nah. Lek sinden kene iki pertumbuhane apik, Mat. Mengapa? Apakah Pun poli. Ndah. Dikira setembak. Napa malih? Sabar, sabar, Dik, sabar. Anten Romo. Yo ngene iki pancen cugetan kok bocahe. Napa Romo? Sekian lama aku menunggu Piye cah? untuk Kadung rabi. kedatanganmu. Ngerti ngene. Bukankah engkau telah berjanji kita jumpa di sini? Matur nuwun lho, Pak. Sinden sing iso mengetekkan aku ya iki lho. Berarti suswit. Sakung suksit piye kene koyo ketek suswit kowe. Sampean karo aku sebagai penonton yang sedang melihat penonton situ ya. Sini. Ya, sini. Se. Seselan Selain dirimu kasih, minyak rambutnya banyu udan. tiada yang lain lagi. Tempat untuk bersandar diri, mencurahkan isi hati. Lama sekali aku Kepletet. menanti kedatanganmu, kekasih. Coba saiki Andini ngerayu karo si Dodok. Asik. Gawe lagu dangdut. Iki. Kan mboten emang. Jajah to. Wah, aku sing di kula Karanganmu dhewe apa Nindini? Aku yang terima di kecewaan. Lagune modernisasi. Oh sembarang. Modernisasi. Kayak sampean kan pengen ngerah bondo. Nadane Mas, Nadane yo. Raffi Cundamani. Weh, gila. Cundamani lho Mas, spesial kangge Ah, Mas Cundam. Dodok menika. Lagune Cundamani sing dinyanyekno Cindil Tikus. Gak apa-apa cendek tikus dilat kowe. Rungokno to Mas. Gede. Batang. Eh. Kupingku sing kopo apa suaramu sing gak genah to? Apa to, Dah? Batang. Lah apa to Mas sing Sampeyan nyawang aku apa kaya batang wedhus ngono to? Kudune piye saya? Sayang ngono lho. Lah memang mirip kuwi mau Mas. Elek. Ndak pas kok Mas. Sayang. Lah, ngono. Batang Yo iki. mohon maaf. Batang sampe gede batang apa? Pada kebo. Enak bae. Jadi Anda batang kebo. Kebur apa-apa, sementing ngumbul. Ayo. Ayo tuh, ndang dinikmati aku. Sayang, Iya. titip rogoku, titip rasa tresnoku. Jujur, Seneng iki pokoknya sing ngerti. Oh, padha kocloke. Piye koncot Enak iki asli tiba nek iki. tak gedebuk ngono Mas. Nek wetengku gede nyapa mbok kon mengisor ndodok pripun to sampean kok. Cintaku asa Konyong-konyong koder.
Yo, Karo kowe cahayu bakal lebar Lambanku pancen subar Rasik lor ati latar Yen rawero setino ning siradia Cintamu sakupai contodan Wani pasang durung temok wani planjet Modal bensin seliter Motorku tak setater Tak ampiri ayo taja muter-muter Tiwas aku tekan pipis Rambutku menganti popet Awak kowe lupa kencing otak papet Tunggu lawak Dan ku mikir Ning awak dadi rusak Rusak Tempat cerah Sing tak pikir Kepulan Awas. Ganti ekspresi. Lagune Cundamani no cah telu.